Fida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada ataqah kubro. Ataqah itu merdekano mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau nganti blengoron gegem itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Puniki kula terangno nggih niki pun surat napa? Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul Arabi riyen nggih, lisanul Arabi terus nomor kalih kula terangno menyangkut tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya dados ngendikane para ulama tafsir nggih, ngendikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat. Hakikat niku ya hakikat. Nah, misale urip iku ya ambekan nggih, urip niku ambekan, mati iku mandek ambekane. Kowe tak takoki misale tarife mati kuwi ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing darani mati niku cara ilmu mantek ya mbok didul hayat, angger gak urip ya mati. Terus alamate mati ku nek cara medis iku misale napa jantungnya berhenti utawi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama niku ruwono tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Nggih niku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu udah bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ora penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, pokoke latihan goblok sik, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sing penting ini pokoknya latihan sik. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya ora benar terus ya tahu bener. Sampeyan tak bedheki ya, wong mati iku berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawuh ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati ya khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunan. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib, tapi napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kapundhut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kapundhut itu jejer Pangeran. Terus delok kowe, jare Nabi. Nak kelakuanem apik, aku muji Pangeran. Nak kelakuanem elek, wong aku wis parek Pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae, mergo selain wis bakat ya ana sing jalukno napa? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow panjang no. Mulane sampai butuh napa? Ataqah kubra apa nek cara mriki sing diwacana kulo ping akeh apa? Napa cara mriki? Apa lek? Enggak cara mriki lho. Bida, nah cara bahasa kitab iku ataqah. Tapi mriki bida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Eh? Maksudnya ben ora mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Fida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada ataqah kubro. Ataqah itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau nganti blengoron gegem itu. Nah sing anake jagunge dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Kula bolak-balik diundang ra tau teko, perkarane wis ketoke ra meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih, Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu, Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi. Enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno disepuh sepuro. Berhubung beda madzhab maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus sing mujma'ala ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggih ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim ya, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya ora ya wae bar munggah ke langit ya tenang ae Nabi Ibrahim. Kandhani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa mat sholat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku dadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi tak bantah, beda umat mbak umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara nabine kuwe ngawur umatku coba padakno. Nah, Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umatem. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali di Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kulo nggih nate salat sedina 300 rakaat, pisan lah tahu. Paling gak nak ketemu Nabi Musa kulo nate. Tapi yo mau tahu tok, aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan jek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 23 tahajude, tahajud standar piro to? 12 kok 2, wah amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13, Kang. 13 iku tahajude 12, witire 1 utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12, Kang. 12 witire 1 berarti 13. Berarti 23 guys gawe 20 sik. 20 ambek 13 piro? 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing wis rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal aja ba'diyah asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya. Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora mboten kok terus gak terima, guys, meneng ae, napa? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh, Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti 5 rakaat, 5 waktu nggih, berarti kantun pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa ku nangis, lalu Nabi Muhammad medun bisa nangis, aku ya pangeran mayubki kaya Musa, sing nangis, kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada abdun, ada hambamu yang setelah saya, yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Ora kaya kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu nggak bisa ditiru. Masyhur itu. Kan ketika dia nggerutu terus gitu, mau ngomong sendiri nggerutu, khiddah itu nggerutu. Bahasa Arabnya khiddah, khiddah omongan sing tajam sing nggerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, huwa ya'lamu khiddata, pangeran wis hafal mbek gayane dekne, dadi ya dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh, brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal nopo proporsional. Yaiku siji syaratnya keyakin aku kekasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa itu gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin, ngene iku tiang-tiang putih. Kula nang nerangno iku ora iso, pokoke bangsa Palestina, tapi aja arane Palestina wong Kan'aniyin, pokoke angel, pokoke Kan'aniyin aja. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kei Taurat. Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina iku gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede ini. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan, ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umak umik piye, pokoke terus nggawa Taurat. Umate sing 70 wong brengkel lan nu'mina laka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyok nabi, ora levele njaluk ora pangeran. Ya terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi. Nek jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain Pangeran Nabi Musa. Tapi Pangeran seneng, wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih Pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno mbek Pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing sof awal. Sing sof awal gak trimo salat ning njaba kok wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena nopo jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok njaba jare. Aku iku isin sowan Pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Barokah sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sof awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu, aja nut. Ora terus muni sof awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kayak ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh ku ana ilmune. Mulane kalau nak sholat go guring ya ana ilmune. Cuma mergo nak kok ngarep imame dredeg faktore iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri. Inni astaghfi minallah, iki isin mbek Pangeran. Nak aku sing atadan nasubi dzunub, aku iku urung bersih kok salat kok ngarep. Mulane wong ngaji ku ya bolak-balik, aja kok mau ngaji afdol paling sof paling apik sof awal, terus maksa sof awal mau sof guri, iku ya ilmu. Mbok guri iku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Nek iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali iku ya macem-macem. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih Pangeran ya masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Jadi sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan samber bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora duwe wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno rampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Atuhliku ana tong rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha'u napa minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo Pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih Pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih Pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudo 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo Pangeran nyudane ya mok 5, 4 5. Disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lha usul kon nyudon neh. Wah iku cara kesampean jos tenan. Dadi wis karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustafa iso matematika ben tak takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Mus? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku cek 5 lah. Kok katut Mustafa. 50 disudo 55 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9 mergo mau disudoni Pangeran ya mau. Lah terakhir 5 iku Nabi Musa matur nah iku cek Pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat matem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad, oh iku wis isin karek 5. Karek 5 sudah meneh kan enteh. Lah iku sing kula lah usul iku kudu. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi diugahno ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti nggih. Mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinane mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu ndak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah, nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar, karena ndak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk Bin Bas sekalipun, yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit, karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya saat terusé walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa afu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah, kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai, terus neng kamare dikai rokok mergo zaman ning donya seneng rokok. Rokok wis kaleng, cung, wis dihumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah, Kang, iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nek seneng dhuwit yo dikai dhuwit nek kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir ruhu min amri rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah, ada ala lahul kholku wal amru, ada kholku kayak langit bumi yang fisik itu kholku, ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul kholku wal amr, ada kholku, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr, yang disebut kulir ruhu min amri rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr, fisik. Lah carane memahami piye Gus? Yo gampang, riwayahe yo paham, nek rong wae paham aja peksa. Paham. Carane piye yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Lah ini yang Nabi kadang ngendikan annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini bahak nganggep duitku penting. Momennya sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfud saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andekan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya ora penting. Asal jek sekolah ya ora masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah ora masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan ndak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah. Ora ana syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah iku gak penting. Tapi aja terusno lho iki apa cerita. Nek wis mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ra bar-bar. Tapi kowe sebenarnya nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho ngandani wis dhisik ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin, kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Mulane ki ora usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampe nak mati ku mesti pinter. Wis iku nasib pangeran. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampe nek mati fakashafna anka ghita'aka, tutup-tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau lau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu. Neraka. Lah iku perkara iku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun, terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin pas latarawunal jahim. Pas kowe dibuka Pangeran, lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temuk sithik golek dhuwit akeh, maca tasbih sithik nak juwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3, ketokno kabeh mbek Pangeran. Kewangan kanca nganti direwangi umbal sak juta mok kangen kanca masa lalu, ora tau kangen masjid diumbali sak juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San niki dhuwit kekno masjid aja. Anggep ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai sak juta, sekali-kali kangen masjid yo tak biayai. Ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh, ora kok ora ono kaya dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ono reuni bareng, iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampeyan ditakokno kabeh mbek Pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim nek gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara Pangeran sing penting ya eling Pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok ben. Iku fakasafna angka khita'aka fa basarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Wis. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dekne muridé ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'tuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata ruqai'at, ruqai'at, rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Coba. Tapi sekarang orang lebih seneng pengaruh. Enak dadi kiai gede, pengajian wae, sing nyangoni wae, sing nyucup wae, nanti urusan sing maya. Iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben ndamel isen mbek Pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunal jahim. Ah kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gayanan teng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki nek tak anggap penting lah timbang sok men dielingno Pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, wis tak latih. Soal kula mulang jen wajib, wong alim wajib mulang. Lah cara sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula lho. Kepengen dunia terbalik tapi. Dadi wong sok ben iku pinter. Nah mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Dadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki ku cek goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter, pinter banget sampean. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong utawa ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem Pangeran mengene tok sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa sing ngecat Lombok? Wong nyifati HP wis sak kuras. 10 menit rabar, nyifati Pangeran sing gawe dekne muk muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan ngono iku ya ape disafati bae sing gento-gento ngono iku ya malah ben Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nek mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Dadi aku sakake kowe wis luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nek ndelok. Tapi swarga iku fadhole Pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf tuh annasu niyamun, manusa iku turu la wa idza matu. Nah, is mati lagi in. Tabahu lagi tadi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah apian. Ke mergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno, butuh koneksi pejabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek pangeran ya dibarno. Nyatane yo mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi pangeran yang ngembarno. Tapi kesomben nak ning akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu ndak akan muji orang kafir. Oleh muji piye ngarwane neraka sap itu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting maca napa tasbih. Mulane kula suwun teng donya iku nggo iling-ilingan Kang, mbuh pira kadare iku tau sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusyuhun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Mulane disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah.